ndek piro le? Yo kok ning iso kamu clear. Suwan. Ini campur. Mangan gak tawa-tawa, guys. Tenang ae. Selamat malam yo. Iki beritane baralan-alan kejebak pompa solare macet. Akhirnya nggak jadi deh. Sampo ya udah. Jadi panjang warak. Gak jadi nih kita mergo ngenteni bengkel sing pasti mangko. Apa mau langsung tak kali panggah jadi. Iya, Bro. Kan harus gemetar. Anane kok dadi kan Tanduk nduk wis tanah kok. ngenteni bengkel. Oh, tak ngundang. Bisa. Visane telas ya tanggung beci. Tunggu bit tadi. Alah, Kopi. tombol kesel, guys. Monggo madang. Paling detik ya kopi 30. Lah, dulu ya. Wis go. Ya. Sampai segini dhewe ya. Sing panganane Mas. Panganan ku sithik, tapi mergaweku Berarti karo iki pira? ora umum. 30 kabeh. Oh, bener ambek sego ya. Setapesnya kayak sampah. Nek bebek tok kan bisane 30. Jadi malikano seneng bebek ayam ini. Tapi di watuk mangan. Apa nyempluk sithik watok sembuh. Kan Cah cilik. kalau suka itu lawan deh. Tapi mau mangan kan. Bisanya apa sih ngene? Saya di bolo di beli ora aktif nomor. Tapi nek butuh duit kok selalu aktif lah nomornya. Yo ketepaan. Lah yo. Gumun aku. Ini alhamdulillah. Sama ya kayak dibutono Saya rasa. ditambah dulu. Ini saya tambah. Tak buka no. Aku nih ini gak ada sulit mereka perkara baca indek. Bebek apa? Oh saman kok. Makanya si tawan tata mangan cik. Rasanya cik kelingan di mau. Panggah aman. Wong tak blayer-blayer wis aman kok. Ramono solare wis berjalan lancar. Namanya kan jagakno kompone sing tak lancar. Selama aja nyambung nang kompor tak blayer kan langsung mati. Ulang. Divonis filtere guys. Filtere gak piye-piye. Langsung kok tangki solar tak sambung nang filter langsung kan. Ya ora masalah filternya. Berarti kan kompor yang bermasalah ya, Bro. Mbaknya dicoba digoreng pas masuk angin. Ora sanggo kompor. Dipasang teh, disedot nganggo selang kuwi. Dibentuk kran. Wes, kok nyedotne nganggo selang kuwi. Nggo mancing lho. Mbak sendi. Benar ngono. Kan asen iki. Lah sing ngopane tabu lho. Oke. Tak ada mau sih goreng ta. Kurang dah. Pak, Segone gorene. Iki lho, jane sambel. Sego. suara dong. Lah sambel iki pangan wong desa padha mah. Mbak pepes. Kandhane iki ngayal. Lah wong kok bengi gak lesu. Sing wis sunat bengi kuwi. Mbok semanut ngono Pak. Goreng-goreng aku tak sing tak nak nemu lak wis kuya payu. Goreng.
Padahal dikondang kandani, tapi ora ndunung belas. Belum. Mana macam dulu. Jalannya apa jual? Kono padha iki sambel aja. Ayam kene-kene enak. Aja sing jalan malah. Salah. Jalan cuma katanya yo ora enak. Padahal prei dodol malah mangane royali. Ngawur wis enak kok. Aku sing diporoti. Ditombe roi joli ora tak joli lho, penak. Ngene oleh berak, Bro. Besok mangan enak neng. Yang duit dienggo tuku Innova entuk ae terima diutangno wong ora balik-balik ya ngono kok. Kayak buntute mah. Dienggo mangan enak kok kowe manut guys yo. Terus mergawe lho dienggo sapa? Aku tak. Kayak enak. Wis iki. Iki bisa beli kok mantap. Sambel iso sapi. Nah, aku wis ngono ae. Duit diutang-utangno wong sak membane. Santai ora rasane. Iku mangan awake dhewe kok mbah eman yo guys yo. Lucu ora? Mantap. Gimana kok belum ya? Jangan dulu bos ya. Mangan-mangan, teman anak mangan enak. Wis. Mau dulu bos ya mana dulu? Oh, macam. Kamu nggak jual? Kamu. Bos ya. Ambil aku apa om? Rasa disi-disian. Sambal saya pedes cuma digadu. Ada tak? Udah rame pokok-pokok. Dong. Mau. Ini foto edan pasar malam ada bengi karono. Ramai macam sapi tak. Terakhir malam minggu. Terkenal enak. Ya udah tonggonya Cina bunyi. Ya kabeh ya enak selera. Harusnya rame dewe mesti gue ya. Hmm. Udah aku lihat balik sini. Ya belum tentu. Ambil pal pacak di sini. Arjuna ya. Saya sini kok jangan gitu kan. Wah, kok baru saja. Sini ditindik kayak. Bukan kremesen gitu. Ada kremesen. Ngapa kalau aku nongkrong sama sungkan? Yang ini ke setengah tujuh. Iya tidak. Masih kok ulang ke kereta. Salah satu kan kegang. Rewangan Pak Hefe tak? Wah, ini rumah pun harus cobain. Ada rumah Pak Ali. Ora ya roh, semi bojone iku ya. Durate kono. Kenapa? Silakan. Cemani kok. Kak, Ireng. Cuman dia udah jadi malah irang. Apa? Rasanya. Jadi mau tambah di sini. Tambah api. Kalau dapat Kak Oman dulu ya. Kamu yang ngambil? Ini ngambil. dikandani kono kalem ngono tak. Ora. Sambel mata nem pece.
PC dhewe. Cukup HP-ne ta? Tak karongan. Nang, Oh, ngayal lah. Mana tak pecat. baru cepuk aja seretan kok. Ora. Lagi, aku jemput juga tak cewek-cewek mau. Juga apa nih? Tak arang gitu. Berapa ya dah? Kalau minta, ya aku tak pilih juga tak pilih ya kalau kan. Itu pedes. Ora pedes. Ini suaranya disebut silent. Mati kan? Coba ora. Kurang prosesi. Nah, kan ini terus tangannya udah jadi buka terus. Ini gila kan lu. Ini asal lanjut manggil tak usah. Yuk, kalian malu lagi loh. Nunggu. Biar tujuh. Kalian pas bisa sekarang sedikit. Ini belum tak rezeki kita kok ini. Pedes beneran. Iya, Ini enggak. pedes. Bukannya perasaan enggak pedes lah. Lagi lah. Wah, lah aku orang nyambung lagi. Nunggu mati ya. Ambilin dia ini nanti. Bareng
Ini terus ya. Tak menanggapi lah. Kenapa? Aku mau kayak gue. Pas orang nyambung itu malah kayak gue. Aku cek dulu. Aku dari limau lagi. Terus cek. Cuma ini tak ada. Cuma ini apa? Pasti. Kena. Ini piye? Apa? Nah, Susan. Tano. itu ya no. Cuci mulut, guys. Ini pas kamu. Rasa timbang. Nongkonnya lu lagi, guys. Nongko setekan iki. Roh. Lah aku sih gambar adek karo. Mau manis pol. Si Amit. Gimana? Duyan. Kene acar duyan. Aku siji mbok pratama yo gelem. Saking cik. Lah, Dulang kemlele, pete cekon sing mbah. yo yo, Dulang ki manut, pae pisan mbok gila kok. kakan cangkem. Didulang ki mangap. Aku wis tau mbok gila wis apa jadine rondok mikir tapi mangap ngerti pas mangap. Lah karena kene apa didulang lho. Kandhani kurang ajar. Tangane apa nyandak, sing disalahkan sapa? Berarti kan gak salahku. Kurang ajar wis Apa satek. didulange gegoyo gegora, jual mahal. Ya ora sida. Wis do yo wis. Lho yo ngene iki lho. Rek, Ngene iki dituki langsung maaf ngono lho. rumah sam lopo Nih. kesuwen. Wes orang kalu kok juju ae. Habis. Mau sengaja dipisu iki temene, tangan. Nah, iki tuku. Nah, ya gak doyan disil. Tuku nang ndi? Udah sih pahit bisa. Kak, ora. Ambil. Sambelnya wis entek. Iki lho segene sih. Ndi nanti totalno Biar ada rasa-rasa. Marai pesing. tapi jajake sing wis resik kok. Kol kuwi Kalau apa? Zat kapur yang dibutuhkan tubuh kita. Karena awake dhewe panas, kalah. meneng cok, Gandani. nek ngelu awake panas, mangan kol, mangan timun. Soalnya kol, timun ini mengandung zat kapur yang dibutuhkan tubuh. Ketika tubuh kita itu terasa panas, berarti awake dhewe kurang zat kapur. Nah, kayak mana kayaknya apa tuh? Tangan mana? Terutama timun. Kok ngelu, dagage mangan timun, ora usah khawatir darah rendah, hoak. Soalnya timun ini mengandung parasetamol. Parasetamol bahannya ya seperti timun. Di Jawa liyane subscriberku, liyane sing nonton videoku, gak mungkin tak kandhani. Zaman mbah-mbah biyen apa obat-obatan tanah. Kirane panas mangan timun, golekno cambah. Iya, awake panas berarti zat kapur dalam tubuh itu berkurang. Kurang asupan. Ilmu mahal iki ora sepuro wong tak kandhani. Soale iki diremeh.
Soale Bubuk ning aku. kambange Lah aku bubuk watu ning hitam, aku, sileme gabus. Lah nek sing ngomong aku apa? Aku ora Gabus. duwe pengalaman apa-apa, ora duwe anu apa-apa. Dipercaya. Subscriber ya langke sak umprit ndak sing percaya sapa? Kecuali subscriber wis jutaan. Mangap sak mangap dipercaya wong. Padahal mangap sak mangape belum tentu benar. Coba ya tanya pandang ndak aja. Mengungkap sejarah sejarah kanggo ChatGPT ya kliwat kabeh. Apa kok jadi? Kan ChatGPT iki manut sing ngetik kok. Bikinkan martabak caksin versi horor iso. Tapi cerita sebenarnya tidak seperti itu. Ini pakaian enggak? Cerita sebenarnya itu melalui flashback, membaca masa lalu, membaca masa depan, membaca alam. Indonesia harian. Lanjut. Mulane aku wonge gak tau lara-lara paling yo ngeluh, engko ngeluh tak pangane timun siji wis paling enak. Engko nek pilek mangan godhong ringen cak lembar wis kuwi. Jawa. Jarang wong sing ngerti iki. Kita dokumentasi. Enak toh. YouTube fungsinya dokumentasi. Konten rasa dhewe-dhewe no iki judulnya apa lah foto ya upload. Enak, udah kan bisa. Ora entuk ilmu. Ya salahe ndelok ora sampe bar. Enak. Kecuali ndelok sampe bar tetep entuk ilmune kan. Soale ilmu ki mung kadang kala dinggokno ngarep, kadang kala dinggokno tengah, kadang kala dinggokno ngguri kan. Tersembunyi. Loh. Aku rasa transfer kan. Nomor sekolah apa ya? Iya tapi nanti saya nggak kebetulan. Kaya nangka mendem mangan nangka tombone beton. Ya, Pak. Wah, iki lho isine. Godhog tangan. Tombone kuwi. Kuwi mengandung zat kapur. Kak ada bijinya kayak dipangan. Tutup. Ini beton. Nah, ora beto keluweh barang kuwi. Biji keluar. Penaware ya kuwi. Ya kan Kak ya. Ada tahu mangut. Mungkin main gitu diupain digodhog. Dia kan nanti pangan neh. Aduh. Nek damine iki lho dikelocan. Sopo tadi? Mam. Andalan kan mam. Ya sopo Damine iki lho. contone mae. Jajal engko mam pokoke dami iki kok di otak-atik matuk dadi lawah. Kok enak, Mak. Lha iki lho damine mbok gawe abon. Wis dadi nang gambaranku ya. Iki tak resiki. Damine tak cukur. Tak gawe abon. Carane piye? Dicampuri lele, gula abang, serai dan sebagainya. Diudek terus kan dadi abon. Tapi suwi kaya presto model. Iku lho mboma. Hah? Mboma cepet mboma. Orang juga mbok teh. Engko kan modelnya kaya serondeng ngono kae, kaya abon. Ini seronting ancen prosesnya suwi. Modelnya kok dadine iki lho kaya abon ngono kae, kaya serondeng. Dia prosesnya apa digedang? Prosesnya didang. Iya nek banyune cuma kan diaduk Digodhog. terus ngono, dicampuri lele. Lele iki mesti dicuwirine kaya daging tok ngono, diaduk terus. Ayo godhog. Lalu digodhog nang wajan ya. Sampai Goreng kesat. berarti. Ya. Ya berarti disangre. Ya sembol lah paling ngarani lah. Diarani koyo. Pokoknya dikai banyu sampai sat kaya wong gawe lengo. Lengoan kok wujudnya blondo. Lah padha karo iki kok wujudnya ya seneng. Abon hasilnya. Dia kan gawe lunga dhewe kok kelopon. Lah sing ketene kan. Nang gambaranku ngono. Kupu sawit. Ora kelopon. Kelopon biasa iki lho. Wong gak ngerti ya.
Ndek kali. Abon. Mbuke iki jenenge Abon. kok ngono tinggo apa? Lenganan rambut. Wong jenenge. Terus intepe apa niki glundung. Padahal bahannya terima Panen. entot gedang karo lele. Jadi abon jadi. Dol ya walu larang. Sakone 50.000. Empat aja. Isine. Tiga ibu kain. Hmm. Aku menjobo. Iya. Ini biar. Nyata. Durian. Wes, Gimana cara gitu aja guys, selesai makan, lanjut apa lagi? Turu lah wis. Turu. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Susu enak.